sambung Mbak Wiwin. Bawa Win, bawa. Slendro Win. Sing lagi booming Wiwin. Sandung jeblok ya takone Wiwin. Mas. Ana wong dolan nggonku Wiwin duwe bojo apa urung Mas Garek. Sinten lah sing takone Wiwin. Ya ana bae. Win dadi sinden kondang kuwi ana resikone. Apa? Resikone Nggih. kaya wong menek saya dhuwur akeh godane. Iya. Umpamane tambah kondang saya akeh sing apel. Ning ya tambah sedulur ana sing jujugi berat. Apel langsung seduluran ora apa-apa ning jangan mengharapkan yang lain. Iya, ana sing nyangoni. Tadi sangone ditampani melas kok mrine ya. Sana sing mikirna setorane apa urung? Lah, restoran ora mikir restoran. Maksudnya ana sing arep nanggung kancaku. Sinten? Kancaku wis iki duite kumpul lho. Ya alhamdulillah. Nek arep ngruwat maning nang Pekalongan. Apa ilok sih? Ilok. Oh, ilok. Asal ruwat bumi si ilok. Duit arep dikumpulna. Kon jenengan kon ngruwat bayi gandeng renteng dibawani sing apik. Slendro sing penting nganggo bawa apa sing penting slendro. Nih. Katur para sesepuh monggo. Wiwitane plarak ploroknya asik. Handere sang putih Nyung dilala kena tangga kecamatan di diriku. Priya bagus Namine Mas Gino. kang laku daya Sawan menyang sawan menyang kutha gedhe. batirku ana sing garap apel ngene Wiwin montore ora kuat nggo manjat. Welase Sidane ya ngojek ngomongin Wiwin kok ngojek ya. ya ora apa-apa kok. Ngomongi Wiwin nang garap apel mengana montore kon sing rosa tanjakan nu ekstrim. Penuh perjuangan mengenai Wiwin. Ganti motor Ngesuk. men totok aja jombrol. Kan wis gawa senter nang mrip. Nang batu kayak sentere wong ngobor kodok. Ayo. Antara terus kang Apa? Sami ke Yung-yun apa mboten kali Wiwin? selendang kuning kang saking bukir. Selendang kuning bukir-bukir kan gunung dadi bocang gunung. Swara kurang remono Pelungutan ya Rabu. Yung-yun Wiwin. Aring suarane Mang Dewi. ning wasisa Ati Raja. nomro Oh, anu arep mampir merden. hamumrung marang bendara sang tiang ayu Cengkok kel. pijer ngencangake alih
sesi demen Tayuban kang Jonco Genyong Ayub nyong ayu luwih becik paten nono timbang hati-hati wong lanang kuwi wis keserimpet pinjung iki pancen kudu ngati-ati Kang Bawor. Ngertos pinjung panjenengan? Napa? Pinjung niku wong lanang gayung-yun karo wong wedon ayu. Oh, iya kuwe. Senepane keserimpet pinjung. Monggo mangke bablase Gerajagan Banyuwangi saking kanca-kanca Kaliwungu Kebanaran Simbang Candiwulan. Bapak terus Diarso Nalam pengusaha bata merah Candiwulan Mandiraja Kabupaten Banjarnegara. Oh iya, pengusaha bata merah kok batane main-main. Main ya batane. Yang mau liwat kan gandul ekor ngidul ya batane main-main. Atos. Yuhin. Urip ono kutha gedhe. Jaipong bae jagane. Jaipong. Men kena di ini.
Terima kasih. Ngegandeng tangan rek pikiran Iya iya. kasih kerajaan bisik-bisik semayanan ngerti janji urip barang sir-siran ami gandengan Yo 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 yo. asli dan raja Banyuwangi La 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 la. ayo ganti tahu sapi lanang wadon tak kendali lalajen susah hati. Matur nuwun. Ih, kerajagane Mas Tawur, matur nuwun. kepenak banget semarane wis. Ngibinge ya mantap, matur nuwun, Pak. Sambung maning, Mbak Ayu ana sing mundhut umpama Jali Pram Purwokerto umpama sliramu Sekar Melati. Sanes Aku kumbang nyidam sari. Umpama model siki Kang Bawor lagu ambiar ambiaran. Yo ora apa-apa. Apik. di Wara-wara esuk kanggone tanggal pira maning pentase? tanggal 5 Nang ndi? Banyumas Oh, Sikapat Sumbang. Sumbang. Kayak penggemar sing nanggap kok. Laras iki. Ngene Pak kae Pak Muhid tanggane anjing Sikapat Sumbang kok sing kae sing sunatan. Tinggane nonton leres Pak nggih leres ya pada nusul perak. sanes sanes Sikapat kowe tok. Budarti Oh, tok Sokaraja ngalor. Nggih leres nggih. Iya bener esuk tok Sokaraja. Aja tok Selarang Hil. Sokaraja. Deneng mau selarang-selarang kok Ngilmi tok ngetuna serelok tokane angger lungane karo sing ngedram muter-muter kok. Serlok wingi dibuka. Tekan Brukulona di bala Anda belok kiri. Musola sholat dulu di situ kayak gitu. oh maksudnya sholat ya bener lah Ya iya. Terus. Sholat. Ayo lagune umpama to.
jalan reka atine sumpah sing seneng kanjeng lan berhayat yen sing seneng kutuna pengen Kanda sinden matur suwun bawor mania Mbah Gaing matur nuwun ugi Mbah Gaing maringi rezeki karo ayu jan matur suwun ya Yu. Inji Wah angger karo sindenku padha eman. eman-eman banget lho. Mbah Gaing bawor mania sing urung nembang ana loro lagune ya loro durut ayang-ayang kanaring Jawa sembako gelempang patrem ayang-ayang bablase mengaring kecewane Pak Kuswari Yes, ya. bisa mbok Saged insyaallah. bocah loro dibagi loro bisa mbok Saged nggih. kaya dening kantimo 3 lagu Kanthi pira bae sih wani wong kek Terus sambang kanthi. rosak dasare wong wedon sing pengawak kaya Dewi Wara Sri Kandi lho Kang. Masyaallah. Nggih. Yo ditembangno dhisik engko gampang dipadutno yo. Yes, ya. Ditulis. Ayang-ayang. Semakin di hati. Ditulis saja. Kuswari Rawalo. Ayang-ayang dari Jawa sembako lempang Kuswari Rawalo. Mas Heri Cahyono tanding sebagai salam dari Pak Kuswari. Pak Kuswari sambung lagu apa niku Mbak? Ditunggu itu sama masnya ditulis dulu. Ngopo Mas? Nggih, Gong.
Sikus. Lagune apa lagune dibaca sendiri? Minta lagu ra iso ngapusi. Mboten saged sing bisa-bisa anu niki bocah jujur mboten tau ngelombok. Masih polos. Denok. Nah, denok. Denok bae denok. Ya nu bocah lugon wis si prawan ya ora ora yang ngelombok. Nggih. Berbangsane nyung lah wis biasa ngelombok. Angel jujur ya ngene. Susah. Apa mending harus nyekel drone nang sini ngelombok. Bodoh. Ngelombok ning drone digugu lho nang ngaring wayang wing model drone malah digugu. Malah dadi rame wong. Iya. Masa. Drone mau gebuki nang nyung tuli. Nang endi? Nang ngaring negara Mandara kawung jelek. Nang apa anu? Ya wong enggane ya enggane iki kaya iki nyung cerita man kula ngerti wayang ya. Nggih. Nyung nang negara Mandara kadikongkon Ndara kembar Nakula Sedewa. Kon aku kena warisaner diwehna apa ora kaya kuwi intine ya men kono mudeng. Dronane ku aja diweken. Sedumuk bathuk senyari bumi. Kula golek-golek dadi provokator jelai banget drona. Golek kopong-kopong. Prabu Sal yo ben ngandel karo omongane drona nyung Sulaya karo Ndara Baladewa mau. Nggih. Wangger drona kira-kira gak geger maning esuk-esuk tak gebuki maning tenan. Kebuki mawon. Yo denok disit. Gini ku. Semakin hati. Juga dari Mas Riman kali di Somalang denok. Keton bocor tung lombok delengane polo Sayangku sing bagus dhewe ora napa bakal tak usahane ibarat saisi bumi ngokome sing bener aja kuwate sayangku ning kowe ra iso ora bakal Semoga ku tembus dengan bayangan Tunggu soromu, sorot tangismu Hanya dengan cukup dan masih dan ayumu Ora bakal
bar malah piyayine rawuh rene tole nggonmu dipercaya swaning praja Mandara